nglencer iki wonge pas metu lur. Dadine ndak kepethuk sing duwe, kepethuk karo wedhusnya lur iki lur. Jadi sementara waktu iki aku badan karo wedhuse ya Dus ya. Halo Dus. Bangun salim sik. Salim. Nah. Selamat hari raya Dus. Bosmu ning ndi, Bos? Bosmu metu ya, Dus? Ya bose metu. Iki wedhuse, sira petuk wonge petuk wedhuse ya lur ya. Nah. Iki wedhusnya. Jadi tidak kepethuk orangnya, kepethuk wedhusnya. Wedhusnya babuk. Wah, kesel iki mari nglencer opo piye iki? Nek sing babuk lur wedhuse lur. Nah, iki wedhuse babuk. Kuwaregen jajan riyaya wedhuse. Wah iki wedhusnya saudara Pak Muh Semanding. Pak Muh Manding ya. Iki wedhusnya Pak Muh Manding. Nah ini. Wedhusnya cantik-cantik. Wedhusnya cantik-cantik, ganteng-ganteng lur. Nah, kini saya ada di istana wedhusnya Pak Muh Manding Indonesia Raya. Ya timam sih. Iki timam, Dang. Oh timam no. Kok jepene pakan ye. Tak jepene pakan ya. Kok mau bosmu tak jepene pakan. Nah. Timam. Ya, timam. Bos wedhuse tak pakan, bos mesakne jarene ndek jajane kok iki. Saya tak jepene pakan pisan titik ya. Ku ben diritne mbek bosmu. Ku mbek bosmu ben diritne neh. Iki Dikmu sepurane wedhuse tak pakan iki, mesakne jarene njaluk jajan kok. Kan. Nah, wis dahar. Ya, didahar iki. Ya, wis. Ku sampekno salamku ning bose ya Dus ya. Mang dendangi Hadi Channel. Mendelok wedhusnya Pak Muh. Nah. Wis penakno lek madang ya. Iki. Sing kene gurung kebagian, Ding. Oke. Nah. Wong renek bene tak pakan. Iki makili sing duwe aku. Tak pakan wedhuse. Wis do mangan ya Dus ya. Ku sampekne juraganmu dendangi Hadi Channel, aku dipakan ngono ya. Wedhuse padha mangan lur. Iki cukup sakmene sik review wedhuse ya lur ya. Kepethukne nek nggone konten yang berikutnya. Semoga para peternak kambing seluruh Indonesia diparingi sukses semuanya. Terima kasih.